Dana lho Citra Nada anu ngetokke manis Manis. iki. Jaluk Manis iki kaki ajar perdana yuan iki. Manis yen kowe ora lamis semu ngungkuli madu kaya-kaya nyopotke jantungku mosok ora tau mendem sing alit mas namine kempul ngalor ngidul sampean gawani gendut mbak melati dik ati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe kok adoh tenan aku ngerti sampean senenge kudu diiris-iris dik aku lane Jawa yone cah manis kowe mau nggawa apa memang lidah mas tidak bertulang pancen wong lanang tasih nawiji kalian campur sari ringkes Citra Nada ingkang mijil saking Ladan Wedi Klaten lan sinengguyung dening Laras Audio System. Manis yen kowe ora lamis semu manis ngumpuli madu kaya-kaya ngrontokke jantungku ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe tuku mas ning Surabaya aku ngerti sampean senenge kudu iris-iris dik aku lane Jawa yuni cah manis bokongmu kok amba memang lidah mas tidak bertulang berilat iku watake sampeyan iya iya piye kepiye Yuni Camanges, ayo bokonge kok ombong